Ceng dalu, sesukeng dalu macangi mali. Oh. Ndang. Ije, niki kula ndang sampun ndang. Kendang ditutup. Ing papan kene pun Kakang ora bakal wedi kelangan menawa kowe wis gawe wirang pun Kakang. Luwe becik kowe suwikir si Tanjung. Nalikan
kaya ngapa bebanku pamatang tan kena kinira bang wetan bang bang wetan sempurna langkung rumiyin kula nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Haji Daryono sak keluarga. Ya. Sembah nuwun. Kejaba marang Bapak Haji Daryono sak gotrah uga matur nuwun karo kabeh para warga masyarakat ing wewengkon Klecorjo, Mejayan, Kabupaten Madiun ya, Mak. Bener. Ing atase lapangan semene jembare penonton campur karo para kadang-kadang bakul parandene iso semene tumplek-blek nganti ora sedeng. Ayo pancen yen laladan Madiun khusus ing laladan Mejayan kuwi mindit ning wayang kok, Mak. Tur sing kepareng mirsani wayang ora mung para sepuh tok, ora mung para kakung tok. Margaki sawangan sing padha pinarak ana suketan kuwi akeh para putri-putri, akeh para ibu-ibu sing kepareng melu nglestarekake lan nguri-uri karo budaya wayang kulit. Sawangan kuwi ana sisih lor kuwi rata-rata ibu-ibu padha jenak pinarak ning kono. Mongko ngisor ya tanpa nganggo tikar, tanpa nganggo alas, parandene ya langsung bokong teplek nggen suketan. Ayo. Ngono yen ora tresna karo budaya, seneng karo wayang mokal, yen ora seneng karo jati diri bangsa mokal. Mula wabil khusus tepuk tangan untuk ibu-ibu penonton pada malam hari ini. Ya, elok luar biasa. Ngono kuwi. Dadi wayang iki bisa dipirsani berbagai gender, bisa dipirsani berbagai umur. Ngono ya, Mak. Ya merga kabeh mau sih katresnan saka pepundhen kula Bapak Haji Daryono sekalian Ibu Hajah Purwati. Pancen kaya mengkono kok, Nduk. Wiwit saka nggon transit mau aku wis bebarengan karo Bapak Haji Daryono sekalian Ibu tumuju ana pepanggungan kaya ngono kuwi. Iya. Mergo Bapak Daryono ing kepareng gelar wayang, kepareng dana rasa, kepareng sedekah budaya. Ya, sing entuk rejeki lantarane syukuran saka Pak Daryono ora mung senimane tok. Ora mung dalang, sinden, pengrawit, tukang sound system, tukang tindo, lan sanes-sanesipun ugi para kadang-kadang bakul kabeh ya entuk rejeki lantarane saka Pak Daryono. Para penonton kabeh penggalihe seneng, atine remen merga anane Pak Daryono anggen nganakake tasyakuran. Tegese piyayi iki yen kersa nanggak wayang kaya Pak Dar kuwi, nun sewu, iki perekonomian bisa berputar. Iya, Pak. Iki sedekah yang sangat luar biasa. Kabeh entuk untung, kabeh melu seneng mergo adicara sing digelar iki. Mula iki mujudake amal yang sangat luar biasa yang diamalkan oleh Bapak Daryono sing nyatane bisa murakapi tumrape kabeh para warga masyarakat. Iya, ngono ya, Mak.
sing sepisanan biyen sing nglantarake awake dhewe bisa sambung silaturahim karo Bapak Haji Daryono nenggih pepunden kula Bapak Lurah ing Klecorjo Pak Lurah Agus. Nadyan sore mau tak garapi ning merga men saya akrab, men saya apa cedhak ngono lho, Nduk. Merga panjenengan yen tresna karo awake dhewe iki ya ora umum. Iya. Pak Daryono mbiyen tindak ana ing gubuke dhewe Njaten Karanganyar sing nderekne ya Pak Lurah. Iya. Terus awake dhewe teka ning kene mau bar magrib direwangi Pak Lurah ki ora siram mergo ngenteni awake dhewe. Iya, kanthi kaya ngono kuwi. Mula ya uga ngaturake panuwun marang Bapak Kepala Desa Klecorjo Mejayan, Pak Agus. Mugi-mugi tansah ginanjar sehat lan ugi amanah anggenipun momong warga masyarakat ing Klecorjo. Ya, amin ya rabbal alamin. Dalam rangka apa, Mak? Tasakuran iki Pak Dar kepareng nyukuri kanikmataning Allah Subhanahu wa taala kang dilembarake marang panjenengane sekeluarga. Sisan gawe ya kuwi tasakuran pernikahan nadyan le nikah iki wis udakara mbuh pirang taun kepungkur yen ra kleru 2017 wong wis metu anake. Ha iya, Nenggih temanten kekalih Roko Mas Bagus Ferry Novianto kelawan Mbak Yuroro Yuni Wulansari. Oh iya. Pak Dar karo Bu Purwati putrane ana loro, Nduk. Ingkang sepisanan ya kuwi Mbak Niken Ndaruwati sing lenggana Jakarta. Oh iya, Sing angka loro ya iki Mas Ferry Novianto iki. Putra loro wedok karo lanang. Kuwi jenenge Kedini Kedana. Yen manut aturane wong Jawa, kapercayane wong Jawa yen anak loro kuwi wedok karo lanang kudune ngruwat kuwi. Ya, ning kanggone sing percaya yen ora ya ora apa-apa. Mbok menawa biyen ya wis diruwat kok, Mak. Ngono kuwi hebat sangat luar biasa. Ya, tur ben-bengi angger awake dhewe pentas mesti Pak Daryono kepareng WA karo awake dhewe sing intisarine ndongake karo awake dhewe muga diparingi sukses, laris lan uga diparingi sehat. Pancen bener kaya ngono kuwi lho. Katresnane Pak Daryono marang aku sak kanca luar biasa sangat hebat. Ya, mula ya ora aneh ramokal bareng aku sak kanca wis sowan mrene dipahargya dihormati karo Bapak Daryono sak keluarga cekake wis yen bab panganan wis ora ana mandeke, ora ana lerene. Ya, mau dasare sore mau wis prasmanan. Apa-apa ana, sate ana, bakso ana, rawon ana. Ya, wis kari milih. Terus ya enak kabeh. Malah aku nyuwun pangapura, aku malah ngejak anakku loro si kembar rambu rangkung. Kuwi mau mangan bakso nganti entek 6 mengkok, Nduk. Upama jajan ning warung pira ja ngono kuwi. Terus sing ngladeni malah Pak Dar dhewe. Ah iya, kuwi anak membawa rezeki. Ya ora ngisini-ngisini lek ngono kuwi ora. Mergo wulang-wulangane mboke dadi kaya ngono kuwi. Ah iya, mboke ya seneng mangan, anake ya dadi ngono. Ora apa-apa sing penting awake sehat. Ya, amin. Dipujikake muga-muga temanten kekalih Mas Ferry Novianto karo Mbak Yuni Wulansari tetep pikantuk mahyune jodoh, kamulyan, kabagyan, kawibawan, kesehatan, barokah tansah lumeber marang panjenengane kekalih lan putra ingkang dipun glowentah dadi bocah sing mursid. Ya, piguna tumrapi agama budaya nusa lan bangsa isa ngrungkepi sarta ngangkat derajat kamulyane wong tuwa ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Pak Daryono iki wis pensiun, wis purna jabatan anggene ngasta ana ing rumah sakit Sudono mbiyen. Saiki mung kari nyawang karo putra wayahe, kari ndongakne, kari momong putu, kari ngleremke penggalih. Ya, wis muga-muga tentrem penggalih Pak Dar karo Bupur. Satemah pinaringan kesehatan, panjang umur, murah rezeki. Rezeki ingkang melimpah ruah, kebak ing reh berkah. Tansah pinaringan tentrem lahir batin, keselamatan dunya tekan akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan iki dawuh saka Pak Dar wit sore mau wis kepareng-paring dawuh sadurunge awake dhewe ngaturi bintang tamu Mas Klidik karo Mas Kluduk panjenengane ngersakake lelagon ing antarane ya kuwi Setya Tuhu. Bawanipun Dandang Gula Sidoasih kalian Sri Huning. Oh ngono. Ya, iki supaya diaturake luwih dhisik. Kagem sapa? Untuk anak kula yang tercinta nenggih Dr. Muhammad
Ridho bersama istri Niken Daruwati dan juga Mas Ferry Novianto bersama istri Yuni Wulansari. Wah ya. Ya mumpung isih sore diaturake, upamane ngaturake ya kuwi setya tuhu ki pas ndongake kanggo temanten kekalih muga-muga tansah atut runtut reruntungan nganti kaken-kaken ninen-ninen. Ya. Sing nembang sapa? Sing wis dinteni karo ibu-ibu sing masak ana nggon daleme Pak Dar mau wis pota-poto. Sapa? Ibu Sukesi Rahayu. Menika istri kula tersayang. Ya. Tersayang, tercinta, terbaik sedunia, tidak ada tandingnya. Ya. Ayo, angger dilem menawa mangane saya akeh kuwi kok. Yo Bu Kesi yo. Ya. Duduk. Sik Bu Kesi tak selane iki ya rada penting iki ana pengumuman. Menemukan kunci remote Honda Scoopy agar menyerahkan di pos keamanan di dekat balai desa. Saking Babin Kamtipmas Desa Klecorjo. Monggo ingkang manggihaken kunci remote Honda Scoopy. Ayo. Ya, Bu Kesi sugeng dalu sayang. Lah ra krungu. Istriku tersayang yang cantik sendiri sedunia dan akhirat. Sukesi Rahayu, assalamualaikum. Nah, ngene iki sinden lek kuwareken ra iso omong. Nyuwun sewu Pak Dalang, nyuwun sewu. Napa? Kula napa kok mboten semaur? Sejatosipun kula mireng jenengan dangu kula. Kuwareken, Mbak? Mboten. Lah napa? Jenengan iki ora biasa. Lek nek dangu kula niku Sukesi istriku sayang tercinta, baik sendiri sak dunia akhirat. Ora biasa nyeluk aku kaya ngono iki. Ning bengi iki kenapa kok nyelukmu kaya ngono kok beda? Apa mergo ben ketok apik ning ngarepe sinden Elisa? Ora. Luar Aku ki kepengin biasa. memperlihatkan kepada kalayak rame khususipun teng YouTube iki kabeh kan dokumenter. Wah, Pak Cahyo karo Elisa, Pak Cahyo karo mboten niku mung drama. Istriku yang paling kucintai dan yang paling setia adalah tetap Sukesi Rahayu. Ngopo? Sik aku arep gawe lagu. Weh, Tak catet Dik mau. Apa? Iki ana sesuatu kok masalah hari ini. ngopo? Slendro, pucung. Waduh, lah iki wis. Apa-apa? Ora dandang kula titipan ta mboten ta? Mboten. Mengke gara-gara. Semelang kula mbaleni kuwi neh. Kula niku dalu niki nyuwun sewu saderenge kula atur pambagya kunjuk dumateng keluarga. Niki spesial kangge bojo kula. Matur nuwun wong Bojo ayu. kula niki soalnya saking griya Jaten niku pun nganeh-nganehi pacakane. Ning dhek ora ngerti lek ajeng kula gene tembang. Tak tembangke ya, rungokno. Wah, apik banget. Matur nuwun Bu Kesi. Kosek durung. Oh, bojoku. Aku gumun semangatmu. Rungokno. Iya ya, ora sithik aku. Nyandang sarwa anyar. Apa? Beskap anyar, nyandang sarwa anyar. Beskap anyar, blangkone anyar, kuwi sabuke anyar, sawangan Elisa deloken. Ini sabuknya bagus. Lebih bagus yang ada di dalam ini. Maksudnya katok tayet. Ayo. Tak sawang katon bagusi. Ayo. Ora kok bagus sih pancen Piyai Klecorjo kabeh nekseni. Lah pancen gantenge kaya ngene lho, Mas. Terus piye?
Jebul arep ketemu sinden Elisa. Wangsuli, Mak, wangsuli. Oh, istriku. Tak jaluk aja cemburu. Iki kudu digatekke iki. Aja sok sujana. Mung sira kang tak tresnani. Kuwi ngono kuwi. Yen Elisa mung tak anggap dadi anak. Sing perlu diluruskan iki. Nggih, anak. Dadi anak, masa anak sakmono gedene. Lah diopeni kok ora entuk gedhe piye. Ya, tak walesno. Apa? Halah entut. Bojo kasar-kasar. Ra ngandel mring omonganmu. Aku ra percaya. Wong lanang seneng ngapusi. Pancen dalang seneng ngumbar mring maksiat. Pancen iya. Kok malah pancen iya ora. Lho, lek sing nanggapi aku sampean ora percaya Mbak Elisa kok kono Mbak Wangsulono. Sebenarnya kita itu ada apa? Gak ada apa-apa Bu, saestu suwerewer-wer, gak ada apa-apa. Wong soweanan iya, tapi enggak. Maksudnya buat ngejob gini Bu. Ngejob loh, iya. Oh, toh, kita kan sudah jujur ya. Kita pren ya Pak, Pren, kita iya. plek ya. Plek. Tanganmu Iya. halus e. Wes. Iya. Dadi bojo sinden iku lek mboten jembar dadane, jembar atine wis maut. Ngenes iso tuwek terus engko lara terus iso mati ngenes. Ojo. Mulai nganti mati tak golekne ces. Nggih, nyuwun sewu menika wau namung guyon. Elisa menika sampun kula anggap dados adik kula. Lek anak ke ketuaan ya. Adi wadon. Ya syukur rek panjen gelem tak dadekne adi madu. Lah kowe iki mancing-mancing ngono kok ya. Aku wis demes, Elisa ya wis lugu kaya ngono kok pancing-pancing. Mulai ditenani sampean nyunggi kompor terus anu. Angel pancen. Goyo seneng, Bu. Endi Balaku mau? akeh. Sik, endi mau sing ngambung bojoku? Sing foto karo bojoku. Wah, lek wani rene ayo diambung meneh mriko. Ayo. Rene, Bu. Masane aku ora ngerti bojoku ning kono mbok oyok-oyok mbok sengak-sengok. Ngene sedekah. Ade matur nuwun ditresnani karo penggemar ngono. Nggih. Pangapunten. Aku ya mung guyon lho, Pakmu. Iya no. Ya saiki nembang minangkani pamundhutipun Bapak Daryono sekeluarga. Ning dawuhe Pak anu mau, Pak sapa jenenge Pak Lurah. Nggih. Iku WA karo aku. Mbok menawa kersa Pak Daryono ki arepe melu nembang munggah. Oh, nggih. Ngono. Pak Dar, monggo panjenengan tindak wonten panggung. Lek mboten wani kula papak mandhap, Pak Dar. Oh, wani. Spot Dar. Monggo Pak Dar. Monggo kanca-kanca spot Mataraman pun ngagem blakon. Neneng Pak Haji Daryono. Sumatra Darmeng
menika mikipun. Mendhet piyambak nggih Bapak Dar. Nggih. Lagi wong nanggap malah dikongkon ora. Biasane dijukukne. Monggo Pak Dalang. Biasane dijukukne, Bu. Dalem? Biasane dipundhutke. Oh nggih, dipendhetaken. Nggih, nek sing jukukne biasane lek Bu Purwati. Lek jukukne liyane malah horor engko. Enggak, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saderengipun kula matur suwun sanget dumateng warga RT 5 lan masyarakat Klecorjo ingkang sampun bantu terlaksananya wayangan menika. Kula mboten saged bales menapa-napa, ingkang bales ingkang Maha Kuwasa. Amin. Amin Pak. Kok jenengan lek ngendikan kok alon-alon to Pak? Kok kados dredeg cedak sinden. Dredeg Pak. Napa nggih cobi nyuwun sewu Pak? Waduh. Tenan ya Allah, maduwar ngoten. Tanganmu aja tenanangan ngono kuwi. Enggak pareng ngono kuwi ora. Kok kadoan aku? Oh cemburu ya, cemburu. Oh iso cemburu kuwi ngelikne cemburu. Lah aku ya iso lho gawe sampean cemburu. Mbok kira sampean dhewe sing iso nggawe aku cemburu. Aku ya iso. Lek gelem. Iya. Ning aja Bu guys, aja. Eman-eman ayumu. Iya. Monggo Pak Dar badhe bawa napa Pak Dar? Dandang gula situasih. Wah, nggih. Nyuwun sewu niki namo rumaos banggane manah mawon dadi nggih Pak Muhammad Taslim pun ngantos anu nggih. Lagi penggemar Mas Taslim kok ora langsung Mas Taslim mudhun kobis. Wah, monggo Mas Muhammad Taslim. Ayo. Mas Taslim metu langsung sumunar. Ayo. Oke, sampun dinilai anu nadane nggih. Mergo mbayare larang kula mboten dibayar. Bayar jenengan nguyahi segara no Pak, Pak nggih. Monggo sak keparengipun, monggo mangke menawi sajaipun pengen istirahat langsung pasrahne Mas Muhammad Taslim. Nggih. Nggih. Pamintaku. Sekedap Pak. Dipun pasaken kalih laras. Paske penak. Lek pas penak Pak nggih. Dereng nate ngepaske. Ya lagi niki kula aturi jenengan pasaken laras. Ibu guys omongane medeni. Samonten. Mboten ki waduh Pak, panjenengan sampun sepuh Pak. Kedahe jamu riyen mau ora. Ampun menyadari. Oh nggih. Pun sak keparengipun Nggih, pinten sak mawon. sagete, Saged nggih. Pamintaku Nimas Ayu Purwati. Wah, bikin geli kaya. Atut runtut tansah reruntungan. Batine Bu Purwati alah entut. Ing sarina sawa ngene datan kenggang sarambut lamun atoh caketing ati yen cedak tansah mulat situasi tuhu. Wah, jan kaya ndonga lamul Fatihah. Lajeng mboten napa-napa Pak, piyayi semeleh ngoten niku. Pindha mimilan mintuna ayoni mas barengan tepi wajib situasi ya. Tepuk tangan para kadang kagem Pak Daryono luar biasa ya. Luar biasa. Nggih.
Mesti kulino karaoke jenengan Pak teng dalem nggih. Nggih, kula ngerti kok storine jenengan wah karaoke nggih. Ngapunten namung ngoten mawon Bu Kesi. Ngoten. Nggih. Ya Allah. Niku mawon Aku ngenteni. Aduh menggeh-menggeh. Mboten napa-napa Pak, pancen ngoten niku. Ibu mawon nggih pun paring dawuh kalih kula no. Bu jenengan kalih Pak Dar napa isih ngliyak-ngliyak. Mboten nate Pak Dalang kula tilem kalih Pak ini pun ungkur-ungkuran. Mek gedhe-gedhe nantut dereng ngono kuwi nggih. Napa no? Mun sewu niki titip mawon kagem Madangkara. Wah, nggih Pak, matur suwun Pak. Nggih. Siap Pak, niki mengke kula dumke Mugi Madangkara tansah jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun Pak Dar. Nyuwun sewu Pak Ahmad Taslim. Waduh. Kula mboten nyaingi panjenengan. Namung rasa bungahing ati Nggih. kula ngoten mawon. Nggih, kula ngertos kok Pak. Jenengan wau nembang niku spesial kanggem ibu to. Nggih. Ibu setia ndampingi panjenengan. Nggih. Ibu niku jan piyayinipun senajan to sampun sepuh ning cantik, manis, energik. Kula Nggih. saged bayangke ketika masih muda ibu itu mesti manis ra karo-karuan, wayu kados kula ngoten Pak. Nggih. Saestu Pak. Ben Jarno ayo. Ibu manik Sukesi. Malah manis sekali. Bah iki piyayi loro iki rumah saku kok setel men to malah niku lagi. Ya, sesuk ben ditanggap meneh tahun ngarep. Insyaallah. Ya amin, nggih Pak. Lanjut nggih Pak, langgam nggih. Nggih kula tak mandhap mawon. Oh, mandhap boten beksa, Pak. Boten saged bisa. Ngalah ngawur-ngawur boten napa-napa jaranan boten napa-napa. Oh nggih. Kowe aja maksa wong nanggap to, Bu. Nanggap dipaksa ora. Sekali-kali. Nenu. Aku kang setya satu
Matur nuwun Pak Dar, njenengan kepareng nglegani warga masyarakat ke titik kersa mbesa. Nggih. Matur nuwun. Bayar jejer bukes iki mbayari ya larang. Matur nuwun, Pak Daya. Sik to kula urus riyen niki kok. Bayar larang pripun? Anggap niku lak larang. Oh, larang kan kancane akeh to, Pak. Oh. Sing ikhlas to Pak lek nanggap niku. Guyon, Pak. Napa? Saking kepingine ati jejer nggih. Bayari larang. Nggih. Mboten lokak bakal saya kebak jenengan rezekine saya kathah, nggih. Sehat walafiat. Ngoten mawon ke penonton nak bosen nyawang kula. Oh, boten. Wong jenengan sing nanggap. Lek ngoten salim Pak nggih. Nyuwun pangestu jenengan pangestoni supados kula kalih bojo kula niku saged setia sepanjang masa. Jenengan dongakne bojo kula saged setia kalih kula senadyan to sindene dikupeng sinden ayu-ayu. Imane kiyat nggih, Pak. Mboten payu ngoten nggih, Pak. Jenengan dadi saksi nggih. Matur nuwun. Nggih, Pak. Pun Pak niku mang jarne mawon. Sembah nuwun Pak Daryono, sehat selalu, panjang yuswa. Ya. Yo, iki digiarake secara langsung lho, Nduk, lumantar Sakti TV. Oh iya, kuwi TV wayang kulit. Khususnya awake dhewe iki paling kerep digiarke ana ing Sakti TV lan wis kerja sama karo awake dhewe. Biyen sing diputer iki mung rekaman lawas tur lakone kuwi-kuwi terus. Terus akhire tak aturi download saka Kuntadi Channel. Mang pendhet niku masak kersa jenengan ben ora ajeg kuwi terus. Iya, kerja sama yang baik ya, Mak. Ya kudu ngono kuwi, Nduk. Mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye uripe wayang melalui media ya anane Sakti TV kepareng giarake ngono kuwi. Iya. Matur nuwun mergo kabeh wis dicukupi karo Pak Daryono sekalian Ibu Purwati. Yo ngaturake bintang tamu pada malam hari ini Mas Klitik karo Mas Kluthuk dhisik. Ya. Men munggah ana pepanggungan kaya adat saben dikurmati nganggo serampat. Wah iya. Yuk, Cok, dados. Aku
tahlilan. Wayangan kok anggere tahlil iki to kowe. Samene aja ngawur, mbok empan papan ngono kuwi. Dadi ya yen serapat ki lumadi ben suwuk sik. Yen wis suwuk nembe jenengan terus malang kekek. Ngono kuwi. Lah senengane dhewe-dhewe kok, Mas. Lho piyai seni iki lho empan papan, ngenteni angkleh. Dadi cara wong mangan iki ben entek. Sile wis entek lagi jenengan genti mangan. Ngono. Lah ya ngono lho, karepku ki ya ngono kuwi. Ora kok sak elehmu ngendhek sak nggon-nggon. Iki budaya ya gawe tatanan kita, Mas. Tatanan tur ngemu tuntunan. Nah, sing mirsani wae ya gawe tatanan kok sampean seniman ra gawe tatanan ki kepiye coba? Coba jajal rene iki kepiye? Lehmu ndelok suasana gayenge kaya ngene lho. Mangan urunge mbok seneni lho ya. Kok mangan urung wis seneni iki kepiye to, Mas? Lho sampean aja ngono kuwi. Ngene tegese sampean iki mirang-mirangke Pak Daryono. Lah iki lho. Sampeyan le ngantu-antu ning kene wiwit mau bareng asar lho. Kapan Mas Kluthuk Mas iki do teko? Dicepaki kabeh prasmanan sampeyan ora teko-teko ngono. Pak Haji Daryono kuwi wis nyepake apa-apa. Daharan ya wis ditokno gitu, Mas. Leres. Panggung disewa ya amba, son ditekakno ya diunekno. Lah ngoten to, Mas. Nggih dicawisi lapangan jembare kaya ngene. Lapangan ya jembar tur amba, tangga-tangga ya melu ndonga. Lah iki awake dhewe kurang seneng apa? Nikmate donya sing bengi iki wis digelar karo Pak Daryono. Apa meneh nimbali Mas Cahya Kuntado. Lho Kuntadi. Kok Tak kepruk kok iso. Padhaane. Ya padhaane iki tibane i kok iso. Mas Cahya Kuntadi sing kondang kalopo. Nah, iki lho. Bojone Sinden Sukesa. Wah. Wong ki lak gawe irama to, Mas. Iya no. Pak Haji Daryono kuwi nimbali budaya. Iya, iya. Nyeneng-nyenengno tangga, Nah. nanggap wayang sewengi utuh kuwi ya ora gawe apa-apa. Ning krana keikhlasan saka ati sing jero dada. Mula digoleke nggon sing amba, panggung kuwi ya disewa son dionekno daran ditokno sing dadi pikiran iki engko awake dhewe bayaran pira. Santai wae. Ngapa? Wis dipikir karo Pak Daryono. Wong kok lehmu angger jeblek. Nuwun sewu Mas Cahyo. Nggih no niku mangluruske Panjenengan niku. Piyayi Mejayan nika nyenengaken. Nggih, Pak. Alhamdulillah dalu menika saged marak sowan kalih panjenengan dalam rangka ngresmekne lapangan menika mugi-mugi lapangan menika. Aja angger omong toh kok iso nyawang iki adicara niki apa ngono. Sampeyan iki kudune lak ya takon karo aku. Nah, nggih, Yen ora sowan sik ning Pak Daryono hajatanipun napa, Pak? Lho ya lek, lho kan yo lek maine ning ndi kan yo acara kan iku to Mas Cahya. Piye? Lah nika yo maine ning lapangan berarti lak yo ngresmekne lapangan niki. Ora iso. Bersih desa. Bu, Napa niki? acarane tasakuran pernikahan putra-putrinipun Pak Daryono sekalian Ibu Bu Purwati. Nah, kuwi lho. Garwane Pak Daryono asmane Bu Puryati. Mulane bengi iki iso nyenengke aku. Kowe ya salah. Purwati. Lah yo kuwi Ketok ganteng ya kopokan. Lah yo kene iki yo kakek obat to Mas mangsane. Mula nuwun sewu lho Mas. Nggih. Dalu niki mboten kok Pak Haji Daryono nu pamer mboten, sombong nggih mboten. Nanging niki mujudke sedekah lillah sosialipun Bapak Haji Daryono anggenipun ngluwari ujar dalu menika. Leres. Nggih to Mas. Nggih. Niki yen digegem dhuwit wis pirang puluh yuta. Ning krana beliau nyaki golek nikmat ngentekke ragat ben ra kena laknat, nylametke para tangga ben besok sapa-sapa iso budal donya akhirat. Ya. Ngoten lho Mas. Betul. Dadi lak golek slamet to ngeten niki. Golek selamat, golek wilujeng. Niki lho sing ora iso srawung kali Pak Haji lak niki. Lah iya kuwi arahno to kuwi. Lho diarani pripun kula dulure dhewe men judeg e. Kula ni dulure dhewe men judeg Mas. Kula dandani apik kaya ngeten. Panggah ngeten niki rupane ya ora malih. Ngerti amene pegel lah. Lho nyapa kok pegel? Seragam mbok padane karo karpet niki ya wis. Wah, nyemok-nyemok ni dalange to ngene. Sampeyan aja ngono, aku yo ngangge biru lho. Biru lho. Biru ya ada maknanya. Napa? Bisa padha rukun. Ngono kuwi kok sampeyan ngelokke Kuwi yen karpet-karpet. ukarane dalang. Nenek ukarane para yai, para alim ulama, biru kuwi kuwi bismillah sadurunge kowe budal. Rungokno dawuhe para yai. Mula nek kowe wis melangkah saka omah kuwi maoso alhamdulillah utawa bismillah punya lidah yang basah itu harus terarah. Sapa ngerti sok slamet pidunya wal akhirat. Ngono lho. Kowe iso slamet dunya akhiratmu. Iso ila yaumul. Nah, Tuh ngomong ngedeni. lho
Ora ngedeni wong seniman ki lak sagedipun lak ndonga to, Mas? Nggih, nyuwun kalih purbane Hyang Agung. Lah niki lho, gunane apa ngene iki mirsani wayang? Teko rene karepe ya apa lak ora ngerti to sampean? Ndelok wayang. Iya ndelok ning karepe lak ngerti to. Iki wayang sing lenggah sinten? Pak Cahyo, Ditimbali Pak. Pak Daryono, Pak Haji. Nah. Bu Hajah, Sinten? Bu Hajah, Ayo kowe. Bu Hajah. Bocah sinten? Jajali to. Bu Hajah sinten Pak Cahyo? Lah, iki lho. Ora iso aku wis bola-bali iso Mula ngomong nerangke terus. Seniman ki aja seneng nampa dhuwit tok. Ning Ya. yo karo ndonga. Ya, ndongakne awakmu dhewe ra mandi ndongakne wong. Loh. Mas, Ora mung ndongakne, tegese sampean dirawuhke rene iki lho Mas Kluthuk. Mas, Sampeyan supaya nyenengke piyayi akeh ngono lho. Wong keluarga kowe susah nyenengne wong. Keluarga kuwi murad marit lho Mas Cahyo. Tegese sing jenenge dagelan ora mung mbanyol tok. Ning sak bisa-bisa sampean nyangoni piwulang karo para-para sing kepareng rawuh. Rene iki golek sanguk nyangoni apa sugih ya kuwi. Piye iki? maksudnya ki Pak Haji Daryono ki kowe ki karepe Mantu. Nah, kepiye ben sampean ki iso mangku Pak Haji Daryono ngono lho. Waduh, lho bojoku ora tau tak mangku Pak Haji kok. Ngene. Mumet apa? Aku mumet ya momen karo iki. Ngluhurake. Luhurake. Heeh. Pak Haji Daryono iku mboten cah diluhurake, piyantune pancen pun luhur piyambak. Heeh. Lah kowe lak ngasar ya kowe. Mesti banyol. Iki serius ya, Pak. Ya serius. Lah sampean kulino ndagel kok mulai Ngeten. yo diimbangi no. Napa malih menika wonten ing Mejayan. Mejayan menika desa sing nemu sasmita, sing nemu pralamita, besok iso dadi desa sing ayem tentrem gemah ripahlah jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Wah. Kok iso ngono piye kok iso Ngeten. ngono? Niki ilmu tuwek niki. Tuwek. Yo rupamu kayak super tetra no kayak dadak ilmu tuwek apa yo sepuh Mas Cahyo to kok iso. Umur iki dudu patokan. Nah, Lho, patokan. Wis salah kowe. Lah terus Umur ki urung patokan. Umur ki dudu patokan. Ning sakala pengetahuan SDM itu yang menjadi patokan. Urung mesti lek tuwek iki sakala pemikiran iki cerdas. Ning sakala sing enom ki pemikirane iso tuwa. oh tak kira nek tuwek urung mesti enak. Sing mbok pikir kok ngono. Iya. Kita ya hobi iku. Terus jajah. Wong tuwek niku mboten enak. Loh, kowe iki ora jelas iki. Kowe iki nek omong Kowe iki ilmu tuamu ning ndi? Ilmu tua. tuwa ki tuture digawa lak ya ngono. saka tembung Mejayan, Pak. Iki. Mejayan saka tembung me. Oke. Me ki saka tembung menikmati. Tegese Mejayan itu warga masyarakatnya sudah bisa menikmati. Karena apa? Warga masyarakat Mejayan itu sudah kita bisa melihat secara universal. Warga masyarakatnya ora ana sing kurang sandang pangan tuwing papan. Karena apa? Pusate kamardikan ki yo ning Mejayan kene. Wah, kok ngono ati. Ilmumu kok ngendi jajah? Kok iso pusate kemerdekaan ning Majayane Tegese kamardikan ki kamardikan ora saka merdeka samubarang tapi merdeka ki dalam arti kemerdekaan kemiskinan ki ya merdeka. Sudah terbukti Pak, Mejayan menika wayangan, menika sekolah niku setahun ping 18 Pak. Jare sapa? Loh, mboten kertas ta jenengan. Ora ngerti. Lah jenengan mergo sing ditimbali ora jenengan tok. Lho. Ngejus. Aja dhisik kersa lho. Niki saestu Pak. Meja. Ja menika jaya. Jaya selalu desa Mejayan, warga masyarakatnya bakal nemokke kejayaan. Lambe karo untu ra rukun lho kok ya iso omong ngono. Lah lek lambe karo untu rukun rek kelat ngene. Iya. Wajah iki jaya ya. Jaya. Memang ngartekke to sampean karo. Iya. Oh, ora ngerti. Kalem-kalem aja ngomong tak mikir mikir yang ya. Cobi Mas saya. Yan. Iyan. Iya ora sak banter-banter piye artine kok ora. Lah kuwi ngomong batel karo mikir karepe ngono lho. Iyan menika saka tembung iyan menika sadurunge ja. Sakwise jam menika iyan, Pak. Nah. Lah ya kuwi nek ukurane lak Mejayan lak ngoten to, Mas. Heeh. Jaya. Jam menika jaya. Lah iki, yanipun menika. Iyan. Iyan menika saka tembung aku bisikno aja. Kok ge bisi barang ya ngopo? Jare ilmu tuwa. Iyan menika saka tembung jaya akan menemukan kejayaan. An. Ora iso. Ora an, yan kok. Iyan. Iyan. Ben digoleki dhewe njajal. Kok nek ra iso lagi aku sing maju. Iya sampean kok iki. Kowe mau wis cumongol-congol kok. Ayo. Wis wis iyan. Iyan menika iyan. Iyan iki apa? Iyan maha kuwasa. Ora iso.
Yang Ora Maha kudu Kuasa. pas, kudu pas lho, wong mau ngarep mene pas jane pas kok yane mbleset iki lek ya ora kepenak. Ayo, ngono. Ayo apa iki? Loh, kowe kuwi kok Yan kuwi saka hurufe Y, A lan N. Nah, Ngono. perabjat. Nah. Ye Yen kuwi temu apa? Ye menika sok ketemu Yang Maha Kuasa. Nah, A kuwi Alhamdulillah N-e nrimo ing panjenengan. Nah, ngono lho. Ngene ya Dadi status-status ngono. cacek, jarene pikiranmu ki encer. Aku ndek ngencar saking ngencare ndretek ke kuping nih. Ayo kuwi ora pas no kuwi. Yan menika. Iya, Temu, Pak. Yan. Desane Kleco Rejo. Kle Mudiar. Kleco. Ngono iki mbok WA sik ngono mau. Ora iso iki uji kecerdasan kok ya. Kle iki warga masyarakat Kle kene iki ora seneng klecam-klecem. Egla-egle. Lunah lunuh. Tegese ora gelem tegese wong kene iki ora seneng gaya. Wong gaya ora dienggo urip ning urip dienggo gaya. Contone kaya ngeten iki. Wong urip ora dienggo gaya. Ki saka tembung urip ki ora dienggo gaya ning gaya mbok nggo urip. Tegese wong urip dienggo gaya menika sok kala gayane sok semugih, gayane sok kepinter. Kuwi sok kala ki awake dhewe iki sing diunggung-unggungne. Ning kaya jenengan kalih kula niku gaya dienggo urip. Nah, Gaya dienggo dalang, gaya dienggo dagelan ning dienggo murakapi keluargane. Nah ngono lho, ngono tas ya penak. Cocok. Coki cocok. Temu. kuwi lho aku seneng ngono lho. Cacek ngono lho. Cerdas. Cocok. Kowe iki anu pikirane nek rung panas ki angel. Cocok, Pak. Dadi wis cocok warga masyarakat Kleco kene iki ngenekke pahargyan nimbali panjenengan kula kalih kritik lan Mbak Elisa lan ugi Mbak Sukesi lan sedaya prawaranggana menika insyaallah kabeh pinaringan berkah barokah saking Maha Kuwasa. Lho niki ilmu tuwek, Pak. Tuwek. Cocok ya, Pak. Napa mlih menika jate napa? Manten. Mantu. Manten. Manten ingkang dipun lenggahaken menika Mas Peri kalian Mbak Yuni nggih, Pak. Nggih. Sik to aja njelimur, urung tak lho iki. Lagi Kleco urung rejone urung lho. Rejo. Re menika rezeki, Pak. Lho. Rezeki ora bakal kendhat, rezeki ora bakal telat. Insyaallah sawise ngenekke pagelaran bengi rezekine bakal banyu mili. Loh. Ya ampun. Pangananmu untung jati kok iso omong kok. Ya ampun kula iki lagi ngerti iki. Cerdas lho kuwi. Aku ndek iki mangantung jati to, pas isu tak tokne lho kok kupu-kupu. Ngono ndang plastik kono. Kena dolanan kok iso. Lambemu. Lah iki to Mas Cahyo. Iya. Rejo, Pak. Jo menika Jaya salaminya. Aduh. Ora rugi yen surjanmu anyar, jarikmu anyar. Oh ya anyar. Ya rugi no. Nah, Lang nyicil nggonmu iku bayar. Yo, pembau. iya tak potong, Pak. Ora Biasa. ora to ki anu nyicil barang. Lho nggih no, Pak. Lah kan dulur to mosok itu. Dulur, tapi awake dhewe secara manajemen pementasan itu harus sportif, Pak. Lah niku lho, Pak. Dadi klambi sing kono ya kula bayar. Lho nggih no. Oh, sportif lho, Pak. Dulur nek hitungan manajemen tetep ada hitungan. Acarane napa niki? Mantu. Mantu lah iki mlebu ning adicara, Pak. Manten ingkang dipun lenggahaken Mas Peri kalian Mbak Yuni. Mbak Ferry kali Mbak Yuni. Mas Ferry. Kok iso. Mas Peri karo Mbak Yuni kok iso. Ora lho, coba batu. Ali-alimu aku. Sing salah dudu ali-aliku, sing kedawan ki lambemu ki lho. Mbok jembek. Iki jane lambe kok pemean. Ayo. Mas Ferry kali Mbak Yuni, kula budale kok ketoprak, Pak. Nggih. Dadi menawi jenengan wayang menika paribasane mesti jenengan ibaratne kaya Kumajaya kalih Dewi Ratih. Dewi Ratih. Menawi kula Mas Ferry. Ferry kali Mbak Yuni menika kula ibaratne kados Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekartaji. Kuwi yen jikuk saka Ketoprak, toprak. Pak. Nggih. Yen saka wayang Kumajaya Kumajaya karo Kumarate. Yen tegese ketoprak Panji Asmara Bangun kalih Dewi Sekartaji. Sekartaji menika wonten tegese. Apa kuwi artine? Panji Asmara Bangun menika Temanten kakung kadunungan Mas Ferry. Panji menika wong lanang. Asmara menika cinta, tresna utawa seneng. Bangun menika tangi. Dadi ibarate Sing keri dhewe sing rapenake keri dhewe iki lho. Kok iso bangun ki keri Panji mau wong lanang. Lah nggih, Panji menika wong lanang sing duwe pusaka, sing iso dalane pusaka. Asmara. Asmara menika seneng. Heeh. Bangun menika tangi. Leres mboten? Iya bener. Dadi Mas Ferry Ferry menika ingkang dipun wastani wong lanang sing duwe pusaka sing seneng tangi. Ketoprak lho niki. Toprak. Iya bener. Panji Asmara Bangun. Bener. Kuwi ora Mas Ferry tok, mbok Mas Cahyo duwe pusaka sing tangi terus kan. Ngono.
Panji Asmara bangun. Panji Asmara bangun, Panji kuwi pusaka, Asmara seneng bangun kuwi tangi. Anjur diwengku karo Mbak Yuni. Mbak Yuni ki ibarat Dewi Sekartaji. Apa kuwi? Dewi ki wong wedok. Sekar kuwi. Kembang. Taji kuwi. Taji kuwi entuk. Dadi yen Mbak Yuni kuwi kaya Dewi Sekartaji. Dewi Sekartaji wong wedok sing seneng dientup. Sing ngetop sinten? Panji Asmara bangun. Kowe iki nek gawe ukara iso wae. Tapi bener apa ora? Ayo bener. Lah iya. Lah lek bener aja disalahne, Pak. Ning upamane kuwi dirembuk apa saru-sarunan ya, Mas. Iki. Nuwun sewu, janjane ora apa-apa. Mergo teng pengadilan niku seorang wanita, istri berhak menuntut kepada suami ke pengadilan kalau ngibarate iki wong lanang iki dibiorne cara senter ra gelem murup, dipetheti ra gelem manggung. Nah, istri berhak untuk menuntut ke pengadilan. Berarti peluangnya sampean. Lah ngopo kok nuding bojoku? Tuntutan. Lah nyapa kok iso nduting Yukesi iki lho? Setangi ro. Jenengan ngedikan pripun kalau Apa? yang disahkan di pengadilan itu Ya, untuk tuntutan seorang istri boleh diangkat ke pengadilan menuntut kepada suami minta cerai karena suaminya. ada dasar alasanipun. Ah. Satu menapa kalau mau? Apa ngibarate Nggih. cara senter dibiorne ra iso murup, Iki. cara manuk dipetheti ra gelem manggung. Nah, kuwi lho. Diberi peluang sampean. Lho. Nggih, Mas Kluduk, nyuwun Dalem. sewu Mas Klidik. Nggih, nggih, Mbak. Lek Saya. bojo kuwi bangun terus. Pak Bangun Cahyo, keluarga Pak tegese. Cahyo bangun terus semangatnya. Lho, kuwi lho. Kowe iki ngapur salah persepsi kok. WA-mu ning aku ngapusi. Lho, kok ngapusi piye ana hubungan apa kok iso WA sampean ki? Lha iki WA aku Kepiye? sentere mendrep. Lah, iki sentere kok mendelep. Senter kok mendelep iki piye? Senter ki diuripke. Lah iya kuwi cahayane ora terang. Lah kok mendelep ki? Kowe ukaramu salah lho, Mas. Lah kok tak tekon Senter ki nilainya. murup, ngono lho. Murupe tapi mendrep-mendrep ngono. Oh, Tak tekon nilainya apa? eh. Baterainya tak ganti. Akhirnya, Yen kan karo aku suwi. lho, Mbak Kesi iki. Lah sakdurunge karo konokan kuwi. Lho kok konokan. Kowe tak keprok kowe kok. Karo dalang konokan-konokan. Mas Cahyo kun tadi ki dosen lho, Iki lho ora. karo iki lho konokan iki dadi apa jenenge iki combene ning gone panjenengane ngono lho. Dadi ngono. Ngono kok konokan. Kalih Mas Cahyo. Kaya dolanan bae. Biyen suwi piye? Kalih kula suwi. Yang ngomong to yang. Ngomong to. Kok omong kepiye to iki di Biyen. depan umum lho, aja buka Kara- aib lho. Karo aku biyen lho biyen. Mas Kluduk, Dalem. mbok aja dikandhake ning kene to, Mas. Heeh. Lah rokok lho langsung dul. Ayo jelas emosi to, maune kaya dulur ki to, Mas. Iya no. Lah ngoten lho, Mas. Sing jenenge wong lanang siji dijarak bojone, loro dijawat anake. Iku mesti nesu. Santai gelut wani aku apes. Lah aku mas mau wedi karo awakmu. Lho aku sing wedi. Lah kok wedi ki nyapa? Kowe wedi ki ngopo wong padha lanange? Wedi ya, wedi ora pernah gelute. Lah perkara apa? Wedi ra dijak. Ora usah wedi ngomong kowe gelut tenan karo aku nek aku gampang mendelep ora. Wong ki ngene lho. Kowe iki Iya, bojo kuwi lak garwa. Nggih, Pak. Garwa sigarane Nah. nyawa. Kuwi kudu ditresnani. Nggih, Pak. Niki Ngono lho. niki meng guyon, Pak. Kaya ndene penyanipun Mas Ferry kalian Mbak Mbak Yuni nggih. Menika lak sah mungguing agama, Betul. sah mungguing tatanan negara. Leres. Kula Pak Haji Daryono kuwi sesuai karo asmanipun Bapak Haji Daryono. Dar kuwi nadar ya ki ya jelas no ki nata. Ngoten lho. Mula dadi wong tuwa ki lak mesti mulyake anak. Ning ndi nggon urung mesti yen anak iso mulyake wong tuwa. Nah, Ngoten betul. lho, Mas. Mula wong tua karo anake padha karo mripat karo jempol Lah sikil. niki Mengko kuwi. ngoten lho. Yen jenenge mripat kuwi ibarate kaya wong tuwa, jempol sikil kaya anak. Lah, Sok-sok lho ya. nggih. Iki jempolan kesandung mripate melu nangis. Lah, Nek ngoten. mripate keculek no jempolan ya meneng ae ngono kuwi. ngomong Ngeten salah sapa? dunia Berarti bapak. enek. Lho, kepiye? Ora mesti lek moto karo jempolan sikil. Apa? Enek sing jempolan sikil karo liyane enek. Apa kuwi? Sing loro liyane sing dikareti jempolan sikil. Kuwi lak anyang-anyangen kuwi. Lah kuwi urusane tekmu sing mendelep kuwi mah. Wah, ger jebles wae. Mas Klidik, Nggih, dawuh, Mas. sampean tak kolaborasikan Nggih, Pak. karo Mbak Elisa Orcarus Alaso dari Dah, Yogyakarta. Amin, Yo. amin, amin. Ciri khasnya wong Madiun, yo panas-panas melaku, nyilih nggone numpak sepur. Dados. Siap, capi.
Panas-panas laku orang ngomong payung sandale diseret lakaan bebento Surabaya geger wong sineng Madiun Jakarta jadi rumpun tetap merdeka. Ngaturaken wilujeng dalu, sesugeng dalu, macangi malimbo, mas klitik, mas klutuk. Sing dalu ya sama apa? Wilujeng dalu. Iki apa enake basane kon transit ngono piye? Transit Yen piye rada to cetha. Mas Klitik? Ayo kon transit sing basane rada cetha. Oh translate. Kalau transit itu, kalau kita naik pesawat ke Nah, Jakarta transit. transit, berangkat lagi tuh transit. Sing bener apa? Translate, Trans- nganggo late. Nah, translate Oh, translate. nganggo apa? Let, Waduh, Mbak. translate. Ah, ya iki. Pripada. Sehat. Kepenge sunipun sehat bagas sak warase. Alhamdulillah. C matur sembah nuwun. Oh, kaget Saged. aku. Piye to kok kaget? Watur sempak nuwun dia. Kowe kupingmu sing bosok. Alah. Iki dirungokke sik. Ya tapi yo Gen aku cetha. yo atur sempak nuwun. Kok matur sempak nuwun nih? Matur sembah nuwun, matur Lah, sempak lo nuwun. Mas Klitik lo langsung paham beda emang kalau SDM-nya bagus tuh sedikit nyantel wes. Kuping ki nek ora rukun ya ngono kuwi. Lho rukun apa kuping kok nglumpuk di siji. Lah ngono ki mbok diomongi Oh, to. paham toh Mas? Paham, aku Nah, nek omong matur paham. sembah nuwun. Kamu tadi dengere apa? Atur sembah nuwun. Lah dudu. Sembah nuwun. Lah sijine apa mau? Ya kok tak WA. Iki mbleset to. Mulane enek wong wedok ngomong ki dirungokke, aja peh wong lanang ki terus sak menange dhewe. Nah, bener. Ana wong Wong wedok wedok ki- dirungokake, aja mbodeki. Nah kuwi lho. Peh wong lanang presiden rumah tangga, Nah. yo sak kepenake karo wong wedok. Nah, mboten pareng ngaten iki. Wanita ki wani ditata yen ora tresna ya aja mbok tinggal lunga, aja mbok gawe gelo. Heeh. Iki yo duwe rasa. Kok lek mbok tinggal lu ngodira ya tangga-tangga. Ngono lho, kok ora. Wah, gitu loh, paham Ya, toh. ya. Dadi wong lanang. Sehat ya. Ya sabar to, Duk. Iki kan asline bocah Sulawesi. Oh. Tur rene iki sing ngersak, sampe lak sing ngersakake Pak Daryono. Nggih. Lek Mbak Elisa khusus sing ngersakake Ibu Purwati. Lho, Oh, matur nuwun Ibu Purwati, sampun ngersakaken dhateng kula. Kok malah apa ya wis. Jok. Lah ya Mbah Darmo sing disenengi Ibu Sukesi Rahajeng. Aku malah seneng. Kowe Rahayu, rajeng. Oh, Rahayu Rahajeng padha. Kowe ki nek Padha duwe bojo gundulmu. kok nek duwe bojo kaya Elisa ki malah nyenengke kok. Lah ngapa? Geger gak temu gluntrunge lho. Kowe Lah iso. padu ning kamar ya. Kowe arep padu kaya ngono nek bojomu kaya ngene, panggah mentereng wae. Ora paham basane kok. Wes ngene nih saiki dipraktekne. Nggih. Etok-etok ngene, sampean Mbak Elisa bojone Mas Kluthuk ya. Aku. Terus sampean ngonangi dheweke iki selingkuh karo wong wedok liya. Kira-kira sampean le debat karo bojo piye? Aja ngonangi wong iki bar tenanan konangan kok iso ngonangi. Kok ngonangi? Polae. Aku karo yoga konangane ya. Aja ngonangi. Konangan. Jeruk makan jeruk. Hati-hati lho tekane bondo bareng karo coba meh lari aja Enggak, aneh-aneh. awakmu nunduk lor. Ya Pak, seneni Pak. Nggih bahasamu Pak. Jiro lu. Mas Glutuk, aku ingin nonton sampean karo wong wedon liya kok ya kowe tegel marang aku. Sepiro tresnaku marang sliramu kok ya mbok tinggal ngono wae milih wong wedon liya apa ya tegel-tegel kowe karo aku. Kowe apa? Iya toh. Aku wis Oh, ora jelas, ya. mengeluarkan tenaga loh aku ini. Aku ki ora selingkuh, Nduk. Sing tak tresnani ora Aku ora ngomong nek kowe selingkuh. Aku mung weruh kowe karo wadonan liya. Rada semok, putih, rambute abang. Sapa kuwi? Sejatinipun Kakang ki ora ana wanita sing tak tresnani kejaba mengko. Atenena. Mosok. Apa ya kaya ngono tenan to, Mas? Kok malih? Tenan pora.
cepet malemu. Ya kan jeneng wong wedok ngono, mood swing jenenge. Paribasan ora ana wong ayu, kejaba mung kowe cahaya. Aku ra ngandel. Pun kakang ki sejatine Nah, ngono lho. tresno banget karo sliramu. Toprak tenan iki. Mula saka kuwi percaya karo pun kakang. Jajeng. Ya Mas. Wale. Wale. Diajeng lho kalau nyeluk diamas. Ngene lho diamput. Hei, Aro bojo Lah kene lho. diajeng kok kono diamas ki lho. Lah ya we Masku Dodo, aku ngundang Kang Mas ya. Nah. Kang Mas ora diamas. Ya salah rasane nesu-nesu karo wong wedok ra entuk koyo Aja mepet-mepet. lah nyapa to Pra ya seneng ta kowe. Aku mbok rangkul ki ndak masalah kene gandul-gandul piye aku. Tuk. Iki toprak to. Toprak. Gentenan dapuan apa piye? Eh? Kalau ngono gelem aku ngono kuwi. pengen to Pak Yoyok pengen lho. Santai ya, Bu. Penak dadi dagelan ya ngono. Ora, Tang. Duduk. Ayo kowe jaga. Kula nggih, Pak. Siswa budaya ketoprak gaya baru. Jenengan sing nyalke to, Pak. Iya. Elisa, Iya Kakang Mas Kliti. Wonten dawuh Kakang Mas. tresnaku sundul langit marang sliramu. Aku seneng sing sundul-sundul kaya ngono Kakang. Sindul-sindul. Sliramu. Sindul-sindul. Nyindul gundulmu. Ayo ndang sundulan. Iki ketoprak sundul langit tresnaku iki tegese wis mentok. Oh tak kira ngene lah. Ya, Lah kok tak sundul-sundul. Kok dadi. Tak sindul piye? Hei, mau wis gak kaki sampe lu. nyekel iki lho, nyekel iki. Lek tukang kentong ya kentong tok ora sampe melu dapur ora. Lah, Diajeng Elisa, iya Kakang Mas. ora nono wanita liya kejaba mung sliramu bocah. Napa injih leres mekaten to Kakang Mas? Ndak rewangi kutahe ngludira mbelani katresnanku marang sliramu. Ing papan kene pun Kakang nyuwun pamit bakal nindakake kewajiban ya Diajeng. Panjenengan ajeng ninggalke kula. Mengke terus kula pripun Kakang Mas? Boten napa-napa panjenengan ninggalke kula. Sawetara kowe ndak tinggal ning Taman Kaputren. Nggih. Ing liya dina pun Kakang bakal kondur maneh ya Diajeng. Oh injih yen mekaten ngatos atos nggih. Manah-manah. Atos hati-hati. Iki gak enek peran wedok liyane lho. Anane gor kuwi liyane ra mlebu. Sosi judek ya aku. Diajeng. Diajeng Elisa. Kakang. Wonten menapa Kakang Mas? Sakwise pun Kakang kautus ngopati tunggaling praja njur kuwi sak wiyah-wiyah tumindak seding marang priya liya. Tumindak sedeng dos pundi to mboten lho Kakang Mas. Namung panjenengan ingkang kula tresnani. Saestu Kakang Mas to. Panjenengan ingkang kula. Kowe nek nyedhek kesundul tek. Oh ya, mau ndang sundal-sundulan. Aku kok wedi to musuh iki. Kowe yen nyoto-nyoto. Sejatosipun kula menika mboten tumindak sedeng Kakang. Kritik lek ngedoprak oh sae. Apa itu? Yen Pancen nganti ya kowe susu tumindak budaya to. sedeng aku nampa wirang. Zaman Pak Sis to. Sing bina kan Pak Sis Wondo. Kulo Ora ngasih. yen koyo mangkene Pancen ya disawang semu, Dek. sak Ketoprak mesti. Sastrane apik. Mula rane Samuka dhewe ya laris ya kondang. Iki ki apa to jane iki? Ketoprak niku kritik niku kebiyen ketoprak sae. Lah ya sampean kudu sinau ning Mas Kritik Kula ya. ki sinau. aja nganti. Dele dapuk dadi angling Darmo ya. Alah, apik. Mas, tolong, Mas. Jos tenan ki aku malah seneng ngono. Silah dikelompok sae. Tak gentung tung. Penontonnya rebut dhewe ya. Lah aku mbok kon ngetoprak kowe malah ngecipris karo Mas Kangkok. Wes, iki tunggale anting diingi wes. Aduh. Ayo.
Bos aja mbok potong lho ya. Wis lunas kok potong-potong. Kowe ngawur ae iki ya. Iki ngono Pak Jakun. Ngerti aku mbilung. Biung ban. Biung ban. Tuh, ayo. Kentongan Mas ayo. Biung ngomong ngono, Biung. Aku ratu minta seteng lho sejatine Biung ngomong ngono. Pah. Ndase kayak suket garing. Tulung ngono, Biung. Belanono aku to, Biung. Ingkang sabar nggih Gusti Putri. Biung. Tulung ngomong ngono kuwi ya pundaramu. Aku ratu minta seteng. Biung ban. Sing ndak pasraya ning sak lekering gentong ing papan kini ora nono liya kejaba mung kowe. Sejatosipun Gusti Putri menika. Panelamat dendam. Yen kowe ora Sedaya aja nganti kowe kepisan deh. Lo. Jes. Lo. Jes. Jes. Kentongane apik biangti. Sing Pak Teguh to iki, apik ya. Ndek ngene nang gawe wesi to, saiki kentongan tenan wah apik tenan. Suarane lho apik. Layak kuman iki layakno Mas Cahyo iki seni. Layakno Pak Jakun. Kepiye jajal? Layakno Mas Cahyo iki seneng kentong. Lah sebabe Kentongane wedok. kentongane prengok wedok. Yang paling wedok iki. Lah kok Mas Cahyo seneng ki sing disenengi apa? Wah bleset ki. Wes ra ketoprak-toprakan. Bleset. Oh iya kentongi ya. Biung ban, ayo maju. Wonten dawuh Gusti Pat. Ing papan kene kowe wis ndak pasrahi ngawat-ngawati bendaramu Putri Elisa. Mboten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri satosipun Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Ya kene kabeh. Namung panjenengan sangat dipun tresnani. Ora yen menapa panjenengan menika dawuh maneka warna. Saged Aja sing nganti- manaku lho Gusti Pati. Kula minangka tatu sabdi wonten ing dalem kepatihan. Gusti Ora Putri riyen jatuhipun sesuk sangat dipandang panjenengan. Kowe lah wis saten priye kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Karo aku sing saking menika sampun tak kawal panjenengan. Kula menika pancen keranjingan. Astagfirullahaladzim. sakit. Ngomong gentenan. Kowe ngerti? Sing ning ngarepmu sapa? Karo awake dhewe kok lali piye. Gusti Bendera kula Gusti Pati. Sida paksa. Yo gini kowe ngerti? Kula mangertos Gusti Pati. Kurang aku menehi. Mboten kira. Nanging kula menika mbelani Gusti Putri. Amargi menapa Gusti Putri menika mboten tumindak sedhek. Lagi nganten to Gusti Putri. Ya bener, Biung. Tolong belanono aku ya, Biung. Oh alah. Enake ra umum. Gak bahaya ta. Oh lumayan. Padha wedoke ora apa-apa. Ban. Ing papan kene ndak takoni sepisan maneh. Kowe tumindak sedeng apa ora? Saestu mboten Kakang Mas itu maksa kula. Piye? Ayo Kang Iyo. Kurang apa aku meneh katresnan marang kowe nanging kedadian kaya mangkene ndur mbeset. Pasyan. Napa panjenengan ingkang kula tresnani? Kowe kora. Kowe kok tak idoni lho. Polahmu malah terenggiling. Elisa, Yembane jenenge Wargini. ayo. Delengen apa sing ana ing astaku kowe? Kados pati kula ingkang panjenengan kesakaken Kakang Mas. Ya gini ora. Kowe wis gawe wirang pun Kakang.
kabejaana kula. Belum. Nanging kula mengenggih Kakang Mas. Engko alon-alon aja cepet-cepet ning nganggo. Kok kepet-kepet ki opo? Menawi ludira, apa? Ludira kula ageda arum. Kura boten sedeng. Ananging menawi geteh kula gondo bacin alon-alon to. Kula deresno kalih apa? Bajenengan Kakang Mas. Tegesipun kula selingkuh yen bacin. Oh, yen bacen tegesipun kula selingkuh Kakang Mas. Elisa. Lho. Sri Tanjung. Ayo wis ngerti nyapa to? Kae Sri Tanjung, kae mbane Srigala ngono. Lah, sing kae Sri Bombo. Sri Tanjung. Wis keprungu ana ing sak kupingku yen kowe kandha Ludiramu Anggondo Aroma teges kowe ora tumindak setting. Nanging sak banjure yen kowe Anggondo Amis ateges kowe tumindak setting. Sri Tanjung. Mas siji Mas. Nek. Veteran. Pembunuhan. Sri Tanjung. Ndangak. Ijih, niki kula ndangak sampun ndangak. Kendang ditutup. Ing papan kene pun Kakang ora bakal wedi kelangan menawa kowe wis gawe mirang pun Kakang luwe becik kowe suwikir Sri Tanjung. Nalikane. Waduh. Roingdal iku. Gusti Putri. Kenging menapa penjanjian pecah. Walah sing molet. Teko. Yo gini aku ora tega nanging kedadian kaya mangkene wis dimangerteni marang sak para Menika pegadaian karo ingkang sanget tresna dhumateng panjenengan nanging menapa tenang mendono. Sumikir Ya. bakal ndak buktekke gandane getihe karo aku Sri Tanjung. Monggo kula aturi buktekake. Aduh kok lumah. Aku gak Ayo. kuat. Kawakno gaman. Aku gak kuat. Aduh mau diapakan lagi. Menawa kowe kandha Ludiramu Anggondo Arum ateges kowe ora tumindak setting. Aduh. Maaf. Sang. Belum ora aduh. Jebul Ludiramu Anggondo Arum. Aduh Sri Tanjung. Kados pundi kahananipun Gusti Tampeh? Karo aku Sri Tanjung. Ludirane Anggondo Arum. Kula sampun matur dhumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak lepat nanging menapa tetep panjenengan percaya. Panjenengan ngengkel. Mane goblok. Aku sing luput biyung. Aku sing sampun matur dhumateng panjenengan. Jumeneng. Kok Ning ndi bocah iki? ngene. Banyol. Kaya dadak golek sak denan iki. Kowe arep ngopo? Ayo dirukti bebarengan Mboten saged. nyuwun Mboten pengadilan. saged. Duh, sing mbok karepke kepiye? Sarane menika pentur ingkang sangat kula tresnani. Utang bondo sahur bondo, utang duit sahur duit. Panjenengan sampun merjoyo tau mateni pentur ingkang sangat kula tresnani saged mati nyemah mati saking tangan kula. Ais.
Ye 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 ye. Kowe tega mati. Gitu enek sing urung mati. Aduh, mati. Sik urip. Tak gedhe ndase. Ye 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 ye. Padahal ijole pambengi. Sarene ketoprake pemaine tiang 3 niki sing loro pun mati. Mengke bayarane kula pek piyambak. Wes iki KKN iki. Korupsi iki. Heeh. Padha kesele kok iso dipek dhewe iki lho. Lah nyapa wong ya entek-entekne lah ya kabeh mati lah ya ye. Lagi iki lho nek cerita Sri Tanjung kok iso mbane sing menangan lho. Lah ngrusak-rusake tatanan to, Mas. Lah mulane kula meling niki lakon apik. Dadi yen apik digoleki semune sing apik kaya ngapa wong wedok ya aja golek menangi dhewe karo wong lanang, semono uga wong lanang ya aja golek sak menangi dhewe karo wong wedok. Harus dicari permasalahannya, harus dicari penyebabnya, kita harus bermusyawarah untuk mencari mufakat demi kesejahteraan keluarga. Oh. Dadi liwat ketoprak. Ketoprak, Pak. Ketoprak to? Nggih. Aku tak takon, apa enek critane mban nok jaman ketoprak ngangge kudung? Lah. Lah iki jole mambeng. Ketoprak kok nangis kok tekan ye. Nggih, menika dipun selani pamundhutipun Pak Daryono. Mbak Elisa anu to, Nggih, Mas. Pak. Spesialis anu to. Nggih. Tembang-tembang Apa? spesialis. Iya. Mau ngersakaken Sri Huning. Ayo Sri Huning. Sri Huning ya, Sa. Iki Saking Mbak kali Elisa. kuwatirke Bapak anu Pak Ferry. Nggih, Ferry. Bapak Ketua Dewan. Oh, nggih. Ferry, Matur kula nuwun. jaman kali Nuwun, kuwatir Pak iki. Nuwun. Nggih, nggih. Monggo tembangipun kalian dipun dawuhi Mas Cahyo menapa, Mas? Loh, Sri Huning. Sri Huning. Loh, Nggih. hah? Sri Huning. Wah, bawa. Bawa. Ya sayang. Oke no, iki dikembalikan slow meneh. Yeah. Wes pokoke mugi-mugi sedaya warga masyarakat sing dalu menika mirsani sedaya mugi-mugi panjang umur, sehat kena rezekinipun. Wis pokoke Sehat Kuwi pokoke. kata-katane nggih kere dhewe ngolimbukan akhir kok saiki muni ngono nyapul lho. Kan menikmati lho Pak niki. akhir jarene tawon nenek tupe. Oh iya, Ding. Oh iya lali. Oke, ye. Ye. Mangan pop mie nak. Yo. Asmarandono, Mbak. Ye. Putri kang sulistyeng warni. Ayo Dok, kang siap-siap jengkleng. Lah kok iso iki? Piye? Loh, Nenek Bang yo iso wong nyanyi kok, Yo, nyanyi enggak. kudu apik no. oh iki iso. Yang kok ora penak ndom mlayu Apik kabeh. lambene iki timbang lambene Elisa kok iso. Srehaning mestika tuban Ya iyo. putra Kanjeng Sira Iki sinden bintang, mosok Oke. kon main toprak gulung nang nggen karpet ki reget kaya ngono. Tapi kan istimewa, Pak. Ini yang bisa dinamakan seniman Totalitas. profesional ngeten iki. Totalitas ini. Totalitas dalam bekerja ngeten iki. Bojone kluthuk dhek iki Malah gulung-gulung. gulung-gulung piye? Ora pentas gulung-gulung kok iki. Ning arep omah niku. Lah ngopo? Ora tak blonjo. Oh iya. Lah iki yo nemen. Malah tipu. aku gulung-gulung ning karpet tuh nggak apa-apa, tapi tadi Mas Lutu lho goleki bokongku tekan dini tak userke. Aku yo Oh rusuh gila. mainmu ngono itu. Jare emban kok goleki nggon. Lah iya. Oh. Emban kan perannya kan perempuan. Oh, ngono. Ini Jadi gini, kudu gelem aku. Jadi kita itu berperan apapun di panggung itu tergantung dari asumsi negatif ataupun positif. Positif yang Iya, nonton. yang nonton. Iki mau mergane wadon tadi Wadon, kepopo. Iya, Tresno. Oh ya wis Jane ngono. atimu piye? Ya aku ya golek kesempatan.
Wah, Jujur, bleset. Wah, aku yo mek makili pae-pae. Gas. Tak beranggang bajana bela wirat maya ya tan wurung Sri Huning gugur dadya mustikaning tuban. Ben ora terlalu capek Mbak Elisa mau bar ngetoprak Nggih, ya. no. Lah pancen kritik luthuk pancen ra kesel kok saiki. Kok kula iki napa nyambut gawe kok kesel. Kula wadalu nderekke keng roko panjenengan. Mas Mas Yoyo. Mas Yoyo. Mas Yoyo. Nek wingi kalih ndereke adik jenengan Ponorogo. Sinten? Mbak Sukron. Tak kepruk biasmu. Kancana Mbak Elisa ben rada ambekan. Umi. Iya, ngono. Ah nek niki pancen anu kinasih kok iki. Umi kok jeneng kudu kinasih kok. Kinasih nu katresnan. Oh iya. Lah kuwi tunggale Panjasmara Bang. Ye. Mangga Sri Huning pamutus saking Pak Haji Daryono. Nggih. Angkatan sik ya. Napa nih? Sri Huning Mustika Tuban Labu Tresna Ben Sabaya Marang Raden Wiratmaya Kangkos Prasaja Anandra Branti Srihani datang ke kita
Umi. Matur nuwun. Matur nuwun, Nduk, Umi. Nggih, nggih, nggih. Ugi kula matur nuwun kalih anak-anak kula niki. Sinten, Mas? Mahasiswa isi Surakarta. Alhamdulillah. Mas Hafid ingkang dalemipun saking Kebon Agung Mejayan. Ya. Sugeng lenggah Mas Lodoan. Lodoan gimana? Mundur. Oh iya, matur nuwun. Iki ana layang pirang-pirang. Nggih, dipun waos tunggal monggo tunggal mangke menawi mboten kecakup Nggih. dipun lajengaken wonten Patet Songo. Siap, nggih. Ini Mbak wacanen, Mbak. Oh, Pun. pangapunten. Nggih, niki. Iki sing iki sik tak wacane Mbak sik. Elisa monggo. Mas Kluduk, Mas Kluduk. Nggih. Suarane piye kuwi? Ini golek apa? Suarane kuwi lho diaturi playang kok kono kok iso. Lho. Suarane iki lho. Kuping kuwi bosok wis jane. Suarane lho. Ngene lho. Mas T iki macane piye? Gawe. Malah dadi macan kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semendalu Mas Dalang saking Bapak Ferry Sudarsono. Nggih, Bapak Ketua Dewan Kabupaten Madiun mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada Mas Ferry Novianto kali Mbak Yuni Wulansari. Semoga selalu rukun sampai maut memisahkan. Amin. Amin. Yun lagu Dadi Siji kali Caping Gunung Jengleng. Matur Apa? suwun. Dadi Siji. Oh, dadi siji tenan ta? Dadi siji. Oh, Nggih. iya. Nika lagu Dadi Siji kali Caping Gunung Jengleng. Matur sembah nuwun Mas Cahyo Kuntadi. Mugi-mugi jaya selalu Mbak Nuwun. Nggih, amin. Golek apa? Mboten mbok menawa tulisane liyane. Eneng duwite nang kene tak lumpukne nang kene. Oh alah, ya wis. Ora timbangane kecer tekan dindi kok pek dhewe malah ora. Hampir. Katur Pak Dalang Cahyo Kuntadi ing pentas. Saking Bu Anjarwati. Wah, bojomu. Anjaring kritik. Alamat Wetan Lapangan Blimbing. Ya iki amplop tok ya. Iki surate ning kene iki lho. Kanthi surat menika kula nyuwun lagu Bang iya nyusul. Mawar Biru dipun dawahi sholawat badar. Oh nggih. Matur sembah nuwun saking kula Ibu Anjarwati. Mbah nuwun saking Wetan Lapangan. Nggih. Oh, iki Mas Kluduk iki. Iki enek dhuwit rong tak tolong iki ya. Mantan copet to, Pak. Tadi ya cepet kuwi. Lah iya. Diduwaca pisan. Ngono diitung pisan dhuwite ora apa-apaan kuwi. Sewon. Pak Adi. Terminale lah kono. Pak Adi Suwarno. Nggih. Nyuwun gending sambel kemangi kalih Joko Mlarat. Nggih. Wonten bebingahipun. Nggih menika kaya mbok itung ki ya ngopo to tuk kok iso. 21.000 mosok lagu. Lho kuwi ya dhuwit lho kuwi. Lah kuwi iki ora kok wujude dhuwit ning tali asih kanggo bebunga. Ini tekono Pak Adi ya. Lah pripun? Kartune telepon apa? Loh, lah nyapa, Mas? Kon nggo tuku data nyetel YouTube ae iki. Ayo iki jenenge wong budaya kok iso. Nyuwun gending sambel kemangi kalih nyetel Joko Mlarat YouTube. menika wonten arta 21 juta. Ah iya. Pen. Nggih, tak pek tenan ya apa iso. Lah kuwi trahyo butuhe akeh saiki. Saya tak nggo tuku uruk kok iki. Ayo ki mendem sapa ki kok iso. Tapi menika anu Mas, ingkang radi ngebit menapa radi slow? Derek Oh, jeneng Mas. ngebit mumpung wis panas kok iki. Siap. Nggih. Derek sinten ingkang badhe? Niki Sambel kemangi to? Caping Gunung enten sambel kemangi wonten. Sambel kemangi. Nggih. Joko Sugih wonten. Yo, Mbak Bir kita. Coba. Mbak Bir kita. Nah, ini bintang ini. Cantik. Ayo. Nggih, nggih. Bintangnya ayo. Kene. Rek ayo rek rame-rame tetulungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Ayo sak bose kadung angop. Lah ngene kan setel serasi Iya, dadi iya. sak jodoh. Mas Kluduk karo Mbak Elisa, terus Nggih. Mas Mbak Birgita karo Mas Makasih. Kritik. Nan pas. Kula yen kali niki lak kaya sandal jepit to, Mas. Kok iso? Niki sandale kula jepite. Sandal tanpa jepit bagikan cintamu tidak terjepit dengan cintaku. Oh, terima kasih Mas. Iya. Kamu sama aku bagikan lapangan sama suket. Apa itu?
Lapangan nyerah nek sukete bakal bundas. Aku ding. Tapi insya Allah kamu sama saya akan halus selalu dalam membina rumah tangga. Kaya apa sampean karo Elisa kaya apa? Lapangan karo suket. Sukete sinten? Sukete aku lapangane kono. Lah aku sing delok. Tanya apa? Tak uyuhi sukete. Aja ora oleh. Ya kok aku malah kuning. Sukete mati. Ya lambemu ya tak cetok. Dek, Iya, Mas. ini harinya apa, Dek? Ini hari Minggu. Minggu. Setiap hari itu dengan hari-hari yang berbeda itu seperti cintaku kepadamu. Bagaimana? Kalau harinya Senin Ya. itu senantiasa cintaku kepadamu tidak akan pernah hilang, Dek. Oh, terima kasih. Maka Selasa. Selasa itu Selasa jauh cintaku di mana kamu jauh dengan dariku. Oh, Kak Rabu. Sing itu ngosek. Loh, kene iki seneng kok, Aku ya Mas. pengen di ngono-ngono Dinoe kuwi lho, dadi Mas. dinoe Lah. dadi harmonis kok. Ah. Rabu, Dek. Gimana, Mas? Kamu Rabu? jangan jauh-jauh rabuhkan hatiku. Iso ora? Bukan barang ki lho, Mas. Kemis, Kamis, Dek. Kamis. Kemiskinan tidak jadi halangan, yang Temen penting nang cinta kita ayah, tetap Dek. bisa bersatu. Jumat. Jumat aku tak sholat dhisik. Sabtu bagian kita, Dik. Iya, iya. Sabtu ngapa? Sabtukan hatimu dan hatiku. Nah. Sabtu kan hatiku dan hatimu, ya, ya, ya. Bener. Oh iya. Minggu. Ye. La. Diajak makan loh, pasangannya diajak makan. Oh iya, Dek, tidak lupa Mas Cahyo. Kok ya sik enek. Tidak, Ngono ki ning Batam aku jak. tidak lupa bila kita berpergian. Ya. Kamu sukanya apa, Dek? Aku sukanya spaghetti. Jangankan spaghetti, kamu hamburger, steak original, apapun hotdog punya. Ya. Kan nanti tak belikan. Dek. Kok punya Hotdog, ini? hoti panas, dog iki kirik. Tapi wis seneng mangan krengsengan lak kirik. Loh, ini makanan luar negeri kok iso. Lah ya ngawur sampean iki. Awake dhewe Apa, Mas? dirica-rica. Apa sing mbok cari-cari apa? Hotdog. Kamu bulan madu di mana, sayang? Aku pengennya ke Paris. Jangankan ke Paris, kita ke Singapura di bawah patung singa, kita berpelukan di situ ya. Iya, nanti Dek. kita foto ya, Iya, Mas. kita selfie. Awak dhewe piye, Mas? Rasa dadah, awake tengok-tengok ning ngisor jati kali gunting kono. Karo ngenteni sepur liwat ya. Lho mending ya. Lah aku nek nesu arek nabrake tok kono. Mesakne sing wedok ngono. Lah, Kamu wah. tidur hotel bintang berapa? Dam? Bintang 5 dong. yang Jangankan bintang 5, bintang 6 nanti saya udah neni, Dek. Bubuk di Tane santai. hotel. Wah, awake dhewe sing mesra iki po enak ya. Iki ning tengah-tengah ning gone lho, ning gone tengah-tengah Saradan. Kok sa- Ning tengah alas mening. Wis toko nek saka hotel ngono lho, Mas. Wis toko Yo karo kancane lho ning awake hotel. remekan godhong jati sing garing. Dadi kan anggere kresek. Ku nek gatel piye? Apa kuwi? Gatel. Lah kok wis miso? Lah kok aku wis bolok. Mok, Rono. wong lanang ora kajen. Kowe ki rono wong Ora kajen kok. ngejak pacaran kok iso. Jare ning tengah Saradan, Kita di godhong jati. godhong jati ya. Gotong jadi Ya, kan? nanti kalau Iya, kalau gatel. Gini maksudnya gatel itu loh, kukur itu loh. Gatal. Gatal, Nanti- itchy. nanti kalau gudiken. Ya, gudiken gimana, Mas? Tapi bukan gat itu, gatel. Gatel. Ya itu, jangan Ya. itu kamu kasih suku. Gatel. Mas Klitik. Dalam cahayu. Aku pengen Aduh, beli Daniel baju. lagi. Aku beliin baju. Aduh. Baju. Tak mundutke baju limited. tumbasne baju jadi. Kalau. Kae lho Kowe bisa. bojomu rusono sik rampung. Musik kira kacene gat. Nanti tak belikan baju limited edition di Shopee ya. Iya, enggak apa-apa, Mas. nggak Ya. Shopee. Shopee. Alah Shopee. Kamu nanti saya belikan di aplikasi jual beli online di Ladalah. Lazada. Gatel. Lazada Ladalah. Lazada iki lek sing teko apik, lek sing teko elek kuwi Ladalah. Lah akhirnya bojomu terus muni piye? Iya. Mas Klitik. Dalam. Aku pengen beli perhiasan, pengen beli Ngengkel sih, Al. kalung. Carane ngene rabi iki stane melarat kan. Jaluk kalung. Kalau kalung tak tumbaske kalung, Dek. Iya. Kalungmu cilik kuwi nek bojone dagelan ra pantes. Tak tumbaske bobote 750 gram. Wah, saulan bojomu bungkuk. Mlaku ngene.
Wong mampu kok mangsane. Aku mau goleke kalung apa? Kalung kire. Kalung apa? Sing apik to, Mas. Aku yo pengen kaya ngono. Wis to. Menunjukkan rasa cintaku kepadamu saya. Wah, ya. Gulumu tak kalung nyarit. Ben bongko. Ora romantis nggih, Mas. Lah wong Jem lanang ngono. Wong lanang kok terus di Ora romantis. Nek kula alih niki romantis to, bawa. Mas. Nggih. Boten. Sambal kemangi, ayo. Kebentuk suaramu kepiye, Cahayu? Aduh, rambutmu kok iso nyepres kabeh ngene piye? Terima kasih Mas Kritik. Ngene iki sesuk tak tembasne minyak. Minyakmu apa, Wamenso, Silver, Bulgari? minyak rambut to Wamenso. Minyak baju ki lho, nek iki lak ya paling ndak lek ya mesti minyak rambut. Komit Komik ki apa? orang aring. Ijo ya. SD. Awas mentok. Orang aring. Lek lho. Asli Bulgari iki. Siki wae nduk lek. Wamenso. Buri, aks bojomu. Kalian mau kepecut nih. Kita ibar busuk. Ngono banget, Loh, enggak Mas. masalah. Mereka bar busuk ning gone godhong jati. Monggo lajeng kemawon nggih sambal kemangi. Cek Mas Cahyo monggo nderaken. Mbak kita dengan Cik, Mbak Elisa Urjaros. Monggo Mas Oke. Cahyo. Dados. Cik, dados Mas Cahyo. Kowe ngopo nyedak-nyedak nerok-netok ae ora? Ora duwe inisiatif dhewe ngono lho. Saya kan Bunggone wae piye nerok-netok-nerokne aku iso lho guru ndagel ngono kuwi ora ngono. Tur meneh iki ya sik kajen jenengan lho, Mas. Ngopo? Lah niki jenengan dalang sone ya digawake kepenak. Heeh. Ha sone kluthuk ni dhek wingi nyeluk dalang kadados sone ra penake. Lah iya. Omong mriki lak mriki. Lah iya ya iya. Lah iya. Nek gone kluthuk sone mboten ngoten kok. Suarane piye? Lah iya iso dadi layor ngono. Satu ya satu. Kowe mereknya sing kleru. Kaya aku ki lho, JBL lho, suarane merdu. Lah kowe JBT merekmu dadi. JBT. Logone ruwet ngene ya. Ora enak son ruwet. Alah ya Allah, ya Allah. Yo berdua yo. Yuk berpadu dalam melodi ya yo. Jangan asal ngajak sambele Aku terima watone pokok seger weras Ayaku kumpulno langgeng reketi sawah Uga tuku bibit lan rambuke mangan saetan Kesambel Woi. Woi.
matur sembah nuwun. Mas Klitik kali Mas Glodok. Dawuh Mas Cahyo nggih. Tetep ngonteni goro-goro lho. Oke, nggih. Oh, Kula ben enek kancane. Kula nek kalih jenengan tetep kula kancani goro-goro. Kula kancani. Kula kancani, Mas. Mboten. Kula liyane protes piye terusan? Loh, ya mboten napa-napa. Nggih, sedaya menika sarwa genepi wektu to, Mas. Leres. Kula wektu limbukan dagelane nggih kecakup, Nggih. tembange ya nutuk, Wayange lakone ya runtut. Mula 3L. Lakon, lucon, lagon kudu kecakup. Leres. Nah, ilmu nek tak gawe. Lakon, lucon, lagon kedah kecakup. Betul. Siap, betul, mangke Bapak. goro-goro kepanggih Mas Cahyo. Siap, nggih. Lepon sak gulane lakon kudu tutuk lan critane. Oh iya. Tawone ra melu iki. Betul. Nggih, matur nuwun dumateng para kadang-kadang sedaya. Mliginipun kadang-kadang bakul mugi-mugi sedaya pinaringan laris. Amin. Lancar. Menawi mboten enten sarengan kanca-kanca bakul mbenjang tanggal 7 Juli. Monggo nyusul kula wonten ing Klangon Saradan Madiun daleme Pak Lurah. Ya. Yo rerakit mbacutne glaring crita. Ya, Nduk.